mirang-mirangke karo wong tuwa. Iki gara-gara bapak, Mbok. Piye sing bener sing ndi sing bener sing ndi. Nalikane aku suwana Kadipaten Laweyan wis ditampa pengamarku, Mbok. Terus. Gara-gara weruh rupane bapak sing kaya ngene iki lho. Ditampe, Mbok. Gara-gara bapak iki. Ditampe kan? Jebul aku diundomono karo Adipati Laweyan Sumbaga kae. Ya sarwong kere lho arep dadi besane bupati. Kowe iki dibondo apa iki donya apa ngene iki lho ora iso celo. Pateni sisan sing wong tuwa. Sabar. Ngene lho Le. Ya wis dipupus, Eh. bisa diteruske lho nyatane ya bapake ra entuk, golek perawan kene ae, ya. Aku wis kebatut seneng karo Cawe wedok iku akeh. Yo iso sing dilamar sing disenengi anakku yo. Gara-gara wong tuamu ki lho ndomono karo bapak iku. Beneran, Pak. Beneran piye? Beneran. Iya, Mbok kok Ana beneran. botok moro iki mbakne. Iki cilok. Lah cilok piye? Lah iki moro rene lho mengko yen wong tuane nesu Ana bakul lek jago. Lah, beneran ora apa-apa, Cong. Wis piye, Pak? Lah. Kanggo melehno wong tuane Susanti. Wis kadung mau rene jak ning kamar. Keloni. Ayo sedok keloni. Ben lah, ajur lah. Meteng wedok ya ora anak kok. Iya, kaya aku biyen. Iya. Endi putraku? Ora usah diingeti. Kowe ora usah diingeti. Ora. ngoro. Sampeyan ki ya ngono kok. Kurang ajar. Kenapa? Lah anakku. Eh, Anakku ndi? lho. Lah anakmu mbok golek ning kene. Aku ngerti putraku ki mlayu ning omahmu medho ngetutno. Lanangane kuwi. Lho kok gampang sajane. Pancen anakmu iki mau teko ning omahku. Kondo nek seneng karo anakku Joko Susilo. Nah, Saiki ning ndi wae? Ning sentang apa lagi tawani lho, anak. iki abune iki, abune. Wong loro ini saudara. Siap bang bayi. Lu kaya anak bupati lu wong loro ini sendok. Kamu tuh ora? Kan urung rampung. Durung rampung piye? Urung rampung. Lu kok urung? Jom, taduklah. Wis. Aduh, Entekno lah. iki ciloko. Lah salah. Iki ciloko. Kok ciloko? Mergo apa? Liramu ngerti dhewe. Yen aku ki pengayoman ana ing Kadipaten Laweyan. Alah, Pak. Piye? Wis lembut. Ajur, Pak wis. Bocah iki Cong. Apa? Cong. Nggih. Lho kok lembut. Anakku apa ke? Anake sampean tak jeplok lembut. Alah. Jangan Pak Jon. Kurang ajar. Kowe kurang ajar. Sesane iki wis olahan. Kok ora iso metu? Kok jeplok apa piro? Rene. Alah lakune kok ngono, Cong. Iki kowe wis tak garap nek kowe kepengin bali karo wong tuamu kono bali. Ya, kon mulai, urusane dhewe ben. Kon mulai. Bali urusane dhewe ben. Wis jangan mulai anakmu. Kamane sampun seringan sampun. Wis kadung lembut kok. So nek anakmu metu anake ora ono bapake kono jak mulai. Wis. Kowe malah Lah iki to. Aku kok ngene besan menungso masuk ngono iki. sing ngene iki anake sampean ora jebul. Ngono iki aja nyalahkan. Ngecek-ngecek piye? Lha kok tidak semena-mena di anake sampean. Iya, kowe. Duwe ono kok ditawak-tawakno ya dimplok. Wah, bener kok. Wong itu gatelan iki kok iki. Putrane sinten menika? Nah, Putraku. Aku dari gatelan. Ancen yo mbiyen. Wis Pak kon bali ae Pak. semua anakmu lho ya. Ora iso. Iki ora bisa. Mulai. Ora bisa mulai. Lah kok angger mulah-mulah wis didepok wong bolak-balik lho. Engko nek alergi nang omahe wong melarat, alergi lah. Wis dideplok ping 3, bolak-balik tanduke ping 5. Nek nganti meteng keprungu kawula ora ing Kadipaten Laweyan bakal dadekke pirakan. Halo, Adipati Sumbaga, anake meteng. Dengan isen jebule. Pengen ora ana lanange. Apa tak lanang no wedhus yang ngisi-ngisino aku.
dipun resmi. Mulane lek iku aja nyah-nyuh. Lho menika enak lho Romo. Loh, ya kandhane ya. Kandhane wis, saiki aku nglenggono. Merga putraku wis didepok, aku wedi wirang. Mundak wirang saka kawula ana ing Kadipaten Lawean. Saiki tak dhauke. Bujak damai, Kang. Piye? Berane. Piye? Jawabke kok melengos rono kowe. Lho bujak damai kok ngono carane lho. Damai. Damai sanen depok kok mburi kok. San. San opo? Wis san, damai. Nek ra gelem damai kan nggo mulai. Ayo mulai. Nggo mulai dingane kok damai. Iki timbang aku wirang. Damai. Bisa ya, jenengan iki bisa wedok, bisa wedok. Lho, jenengan lah yo ngene kok salaman ae. Yo salaman. Salaman karo bisa wedok lho ngene Jenengan iki Ora aku sampeyan ora kene lho. Damai loro-lorone lho. besan no, Kang, besan. Besan yo besan. Nek aku salaman karo bojomu ora apa-apa. Ayo, ora iso. Nek kowe salaman karo bojomu, Kok kae itu apa? Kok kae itu prego lho, Pak? Akak kowe timbang aku lho. Lho sajake kok ora trimo, Pak. Ora lahir batin kuwi, Pak. Udah bocah cilik-cilik ngerti kok iso. Yo wis iki kene, Nduk, kene, Nduk. Kene. Lek gaweke kapan? Lho kok gawe kapan? Ya dinikahno lho. Lah kok nek dinikahno diresmekno kok. Ora beno kowe to. lho. Iki apa-apa. Sing ragati kono. Sing buan aku karo sampeyan. Dewa. Lho, enak kowe. Lho kok enak kowe? Sing nampa lamarane kowe, sing ragati aku, sing nampa buan kowe. Ajir. Mboten napa-napa jenengan iki bupati. Wis. Undang sebar. Kowe Bupati kata. kowe nek ra gelem kasus lho kowe. Lu kasus apa nek? Wis, tak jujuke itu aku manut karo. Ya wis. Nek perkara daupe anakmu, putramu lan anakku iki mengko digoleke dina sing becik. Ah, ngono. Supaya besok lamun to mangun Balwisma iki bisa dadi keluarga sing ayem tentrem. Dene ngono. Lho, sekabehing kaluputan ayo dipendhem ana bumining pangapura supaya bisa nuwuhake karayon. Rahayu